bocah ira cetho iki. Ah cetho apa? Mosok metuku diwa barengi keluke po aku demit lho piye. Yo ya. Ora kok iki pengatmu iki ngopo to jane? Kok isin iso takoki lho. Lah iki ki jam piro to, Kang? Iki lah jam 09.00 lho kok e. Lah awake dhewe iki kan jam piro? 08.00. Ono ngomongi cinta. Lah cintai kok patokanmu karo jam ngopo piye? Ya ora ngono ning lak ya ora nyepelekke kaya ngono kuwi to, Kang. Ya saiki jenenge wong telat sak jam iki lumrah to wong Indonesia. Telat wis 10 menit, 5 menit kuwi jek dimaafkan. Lek telat sak jam iki lekmu adus ya apa? Ora kok adus, aku iku dudu pramui gawean. Gawean apa? Kowe iki lho dadi bojoku ngrasani ku kaya beh, piye to kowe iki? Lah aku ora ngrasani, aku langsung kanjo kok. Kowe itu kok kira ora krungu aku. Ning ngono kuwi mau. Krungu aku. Lah awakmu kowe urung dadi bojone tepat sak jam dadi bojone kaya apa? Ora mulih no aku. Lah. Dadi timbangane mbok rasani. Ngono to, Kang. Ora ning ngene lho, kowe iki aja pengat krungu. Adik iki lagi pacangan. Kudune sing mesra apa piye? Nggih, Pak, nggih. Bu. Nggih. Ora ketok. Ya ini. Mune ngantri ramu. Ini rotor ini, sing mesra lur. Pripun, kula nek ngeteni pun patut dereng. Pun patut. Patut napa? Iki kancane dhewe sama itu. Iki ora ngono kuwi to, Kang. Sokne mbok yo dimenengke, ngerti jam 8 kencan setengah 8 wis siap lho karek budal. Ane gambar tek-tek-tek-tek ngono kan lak yo penak. Dadi wong wedok sing atine segoro ngono. Piye? Yo mudah memaafkan. Dan yang gue telat lah ya lumrah toh, yang penting aku ra neko-neko. Lahir anak ini maaf ke Pak, itu tuh kayak kesalahan meneh. Lahir batin Trisna ini gue karo kue. Ura ono ngomong itu. Aku kena itu orang. Lahir batin Trisna aku gue karo kue. Lahir batin merupakan wanita sing ayu. Ayu ini ngumpuli kue. Iya. Yang lirik, sempat. Tetap ngawang, kok jengi wong ngawang kan lumrah. Lah mungkin nek ngerti kowe ngawang tok nek kok atiku wis maksir-sir. Loro, atimu loro. Ya loro. Lah nek pun gampang loro wong. Sampeyan iki. Sampeyan aku ya tetep nemoni awakmu kok. Mergo tresnaku karo kowe ra cocok pantes. Sinar-sinar langit kan kudu. Yen tok tresnaku marang sedang ora mulya mung kowe. Aku lagi ngomong nunggu. Hah? Semua nunggu sama anak-anak. Orang ini Trisna aku harus ngomong. Layar terus yang batin. Tak bukti ini yang papan ini aku ini Trisna tenang aku. Iya, aku. Boleh sopong. Ini. Boleh ibat atau lewat. Ya, ya. Ini suwirang ini. Iya, dangdutan bae. Yo, jenenge rezeki tentang parang. Si nawang ca tanggo kok ora mandek iki mulane gandel ngene lho Pak. Nek kaya kowe iki kan mulu tok to. Sing aku yo pandel.
Lah iya, terus neh ngomongi orang tua aku neh. Apa? Nek golek bojo alise sing kandele. Lah apa Bu? Aku kan ngono to. Piye? Kuwi tandane sing dandan. Nah, kuwi alis ku kandel, tanganku anek muleh, pinter masak. Terus apa meneh? Nek aku diweling karo wong tuaku. Piye? Nek golek bojo aja sing sikile akeh kune. Lah piye? Banci. Anggur aku itu nyawang ini pada berapa nih? Ini pada berapa nih? Ini pada nyawang hidung ya nah hidung pula harus besok kalau hidungmu uang ayu lampimu apa Matia. Kulit yang usung-usung waktu tau. Aku males banget ya. Orang pikir apa kulit yang usung-usung waktu? Ya iya tau. Tanganku ngapal ngapal ya. Kok orang ini? Mau ngecok tangannya gue dini ram. Anggar tresna kumbok thank you.
apa mu tak? Tenang aku tenanan apa rata? Lahir terus ing badan terus aku mbok karo kowe. Lah aku kok mbok nyekliko jalan rono mbok oncalke rata, mbok oncalke rono karo iki apa? Kuwi lagi nodi marang kowe ya. Piye? Seneng tenan ora nek kira-kira kentongmu gedhe ki aku jek mbok kowe ora. Iman ketak-ketak ora aku nek karo wong bener karo anake Mas
silent, cangkeme silent. Manuk udah mabuk. Iki nek mung akhire sing rene aku sing. Ndak saiki didono wong tuamu sing ndi? Bapak siap, Mang. Lahir batin aku siap. Bakal tak dodoki bapakmu. Wes, saiki mati korono. Lah. Lah piye? Lah yo iki wong tuaku. Lah yo iki wong tuaku. Iki bapakku, papa. Iki. Kok kok lagi to. Kowe iki dadi nom-noman trungangan. Wis aja bapakmu to. Lah piye? Yo dikeki nek iki yo. Mbok ditonton wis bundere mbok ditonton. Ora iki lunge wis ganti nek yen meh padha. Aja kaya ngono to. Mboten niki saiki jeneng. Bapak iki lho. Iya. Ah bocah sampean iki bocah-bocah tak idak telaku. Niki sampeyan sak estu ra gojekan. Ra iki apa guyon? Yo ilang ngomong kat mau to. Lah aku wis ngelekne lho. Lah ngono mau tak nek-nekke kowe yo meneng ae. Tak elekke to, tak elekke karo wong tuwa aja koyo. Mas ora lu. Mangkane. Boten niki kula nyuwun ngapunten, Pak. Mbak ngapunten piye? Mau me gojekan, Pak. Gojek kok ngongkon kan goleke es teh, teh. Apa rumah kamu? Ini warung apa piye? Mboten wonten. Niku kowe ping nyoba ngoten. Nyoba apa? Ya yen dengan niku piyane sae napa mboten. Nyatane nggih sae wis bagus, gagah. Ya ampun. Ya es to wong anu Pak niki malah piye? Sisan gawe nggih. Sisan gawe piye? Karep muring iki ngopo? Lha niku seneng kali putrani sampean. Lah neng kowe seneng karo iki pagaweanmu ya apa? Loh. Kula. Heeh. Nganggur. Nganggure dindang-dindang. Lha kowe yo gelem. Ampun kleru, Pak. Kula nganggure keter. Nganggur kowe keter kula. Lho, ngene iki lho, sing wong nom-noman yo ngene iki aku ora pati setuju. Lha piye to? Aku goleke iki sing kere. Ora kere. Heeh. Kula bae kere to nek nggur kaya ngono. Kowe jatenge ngesan lho. Saestu, Pak. Iki tekono sik. Mikir aku mikir lho. Romasane aku mbok gandeng apa aku gembuat sapa piye? Ya ora ngono sampean. Kowe tenan ngesan terus kok. Boten. Iki kula saestu. Wis nang kali putrane sampean. Yo. Oleh apa jenenge? Kowe iso tak tampa. Nek kowe duwe cekel gawe. Duwe gawe ya. Iya. Ya. Terus karo permintaanku si Jito. Apa itu? Dalam satu malam. Apa itu, Pak? Lo candi. Iki lakonnya apa? Angli Dharma karo damar pulang. Kamu! Siap tadi? Bojone putrane sampean. Lah iya, tegese iki kan cekel gawemu ya apa? Isamu ngopo? Wong bojone iki aku diundang gawe pas penting tanggung jawab ngopeni. Sing penting saged ngopeni lah. Kula niku turah-turah nek monggo ngopeni. Ngopeni lah jawabe. Lho tangke siap banget lho. Siap piye? Siap ngopeni tanggung jawab lahir krisis batin. Lah pake HP-mu ya apa? Kula nganggur. Kula lak kon ngomong itu nek kula nganggur. Aku ora setuju. Lah kowe omonganmu bolak-balik, bolak-balik. Rumangsane aku mbak anggap wong lanang apa? Ya iya, malah. Sampeyan iki. Ngene iki lho, wong tuwa sing disepelek iki ora nek tegas-tegas
rada gagah ngoten lho, Pak. Lho, apine bentuke ngene. Coba begagah. Ngene. Begagane. Ngene. Tangane dipondo. Ngene. Mlaku. Enak-enak. Wong tuwa kok manute ya ngene ya. Nggih, kula bukti kan kula saged ngopeni putrane sampean. Heeh. Terus sampean di penjaluk apa? Aku njaluk kuwi anteng-antengan. Kapuk. Kapuk mau nyembeli kuping kok ngopo? Aja ketok-ketok yo, Pak. Kok malah aku dadi perawan tuwa. Alah tenang, wong nek sing jenenge Tresno, ning ngendi gone iki wis diambus. Diambus kok kaya apa? Batang. Anakmu batang. Wis diambus, tapi pun. Ya karena aku udah mau jadi tengah gawe. Tengah gawe. Lo tanggung jawab. Tanggung jawab. Debra neng dan boleh uang tuh. Siap. Iya debra mau itu. Wah cara mendebra penak banget. Ji, iya. Pulang ke TK naik keluar sakit. Mungkin terang sampai. Ya. Tadi mau tahu apa jenisnya? Dayu. Wong, aku itu kan orang tua lanang lo. No? Wong tua lanang, pun mati. Oh berarti anak mau tua itu? Itu. Jenenge? Dayu. Lama kenal itu nih apa? Dayu. Ya. Raswan Swen. Kemarin saya ini ya durung nenek singkat menurut saya. Kan durung resmi. Mana lo? Kowe tak iya ni, neng durung bener. Tak iya ni. Berikut lah. Sama. Tadi ni dah. Tadi oleh, neng oleh, neng durung, durung, durung. Biasa main jamet tu, oleh neng durung ni pipon. Tergesegi, dindenal. Oh, cokel, dah saya kundeli buntute. Ah, okay. Ya. Nanti kita kulo, kulo aku tuna apa? Kulo, kulo aku pipon. Kowe aku tu gulung. Sama ni. Kanku tunggu apa yo? Tang jawab oleh neng piye? Oh, bet. Sudah jawab ya. Lah nek mung gawean gampang nek paling ora sing blonjo kowe mikire iki to. Mbok kon lamar terus gawane opo-opo-opo ngoten lho. Bebanane opo? Nah, iki ngono lho. Aneh lho. Bebanane opo, Pak? Cara-cara ning iki seserahan. Nek iki opo? Ngono lho, Dul. Sing ngesak. Ten. Serius. Ya udah ngerti kondangku ya. Nopo? Lho, sing ketara kene iki sopo? Jenenge apa? Sopo ngarani? Lah, ini kali ini pemkot. Rumah sana apa ini daerah ku. Ya sawanan dino iki detik iki kowe dalam kerja. Kulo nyon pamit. Dadi kowe pamit kene. Mboten mriki. Nah, dadi ben anakku iki ora kelip yang sing wis. Siap. Ben jangan no. Nggih. Iki jangan no. Aku melu. Lho ora tegese iki kowe iki ngeterke iki mule. Nah, ta. Lah kok kowe ngeterke mule ngene bapak e.